Qala Asy-Syaikh Syamsuddin Muhammad Ibnu Abi Bakr Al-Khatib Al-Tuhi. Qala ngendika sapa Asy-Syaikh maksudnya sapa Syamsuddin iku Syekh Syamsuddin Muhammad Ibnu Abi Bakr Syamsuddin biasa berarti cara ikune julukan namanya sebenarnya Muhammad. Nah, beliau punya ayah namanya Abi Bakar. Abi Bakar bin Abi Bakar, ya benar Abi Bakar. At-Tuhi yang bangsa At-Tuhi nama daerah Mesir itu. At-Tuhi. Yang ini kan orang pesugihan, termasuk Cilacap. Maos termasuk Cilacap orang model At-Tuhi kang bangsa At-Tuhi. Ngendikane ngene titik loro akhbarani nyeritani ing ingsun sapa sadiqi kanca ingsun. Sadiq itu beda dengan makna teman yang lain. Kalau sadiq itu teman seia sekata. Mane sadiquka ya, sadiquka man sodakoka la man sodakoka. Yang dimaksud dengan teman sejati adalah orang yang jujur kepada kamu, bukan orang yang selalu membenarkan kamu. Itu sadiq definisinya ya, sadiq adalah orang yang jujur kepada kamu, bukan teman yang model 5 tahun sekali itu loh, ngiklan ke kalone kok berlebihan kadang ngasek sampai elek ketone ora belas ya, itu bukan sotik itu namanya ya. Kalau sotik itu orangnya jujur, pur mergo kowe kancaku kowe tak omongi kowe yakin ini asline jujur opanane ora ditutup-tutupi. Mulane la man saddaqa, bukan orang yang selalu membenarkan kamu. Yang selalu membenarkan kamu itu apa jenenge, orang yang cuma cari untung sendiri biasanya ya. Rupane asy-syaikhu Syekh Al-Allamah itu sing sangat ngalime. Rupane sapa maksude? Kamaluddin, Syekh Kamaluddin Al-Mahalli. Syekh Kamaluddin Al-Mahalli kakang adi karo Jalaluddin Al-Mahalli, kakang adi ya. Aku syekhina yaiku dulur lanange dulur ingsun, yaiku rupane Asy-Syaikhu Al-Imamu Jalaluddin Al-Mahalli. Anu jeneng-jeneng tok iki akeh jeneng lah. Rahimahuma, muga-muga melasi huma ing karone Syekh Kamaluddin karo Syekh Jalaluddin sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala. Ceritane pengarang kitab ini, pengarang kitab ini Syekh Syamsuddin, pengarang Syekh Syamsuddin itu cara lengkapnya Syekh Syamsuddin Muhammad bin Abi Bakar Al-Khatib yang dikake
aku diceritani dulurku jenenge Syekh Kamaluddin Al-Mahalli. Syekh Kamaluddin iku kakang apa adine pokoke se ikulah ya dulur. Ora kabir apa sohir, nek sohir kena adi. Nek kabir iku kakang ngono tok bedane. Ngene ora ono mbok kakang mbok adine pokoke iku Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Ceritake ngene. Iki sing nyeritake cerita iki Syekh Kamaluddin. Sing nyeritake cerita iki sapa? Syekh Kamaluddin, kakang mbok adine Syekh Jalaluddin. Cerita iki. Annahu nyeritake annahu ing sak temene Syekh Kamaluddin. Hati-hati mergo rujukan-rujukan anu akeh iki. Iku ro'a ngimpi sapa Syekh Kamaluddin ngimpi akhahu ing dulure Syekh Kamaluddin. Iku rupane sapa? Asy-Syekh rupane Syekh Jalaluddin. Syekh Jalaluddin. Ya. Al-Mazkura sing wis ditutur yaiku Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, ya. Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Fin naumi ing dalam sari. Ya. Beliau Syekh Kamaluddin bermimpi bertemu saudaranya itu Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Wa baina yadayhi lan iku ing dalam kiwa tengene Syekh Kamaluddin sadiquna utawi dulur ingsun rupane sadiquna utawi kanca ingsun atau dulur atau kanca kae lah mau kanca rupane asyekhu Syekh Al-Allamah sing banget ngalimi al-muhaqqiqu kang ahli nyatakake hukum jadi mana nih julukannya rupane Jalaluddin As-Suyuti. Sampeyan mbok keliru-liru antara dua pengarang ini mbok ngene-ngene merah kangenan nek Syekh Jalaluddin Al-Mahalli lame iku sing mbok patokan awal mahalli men kon gampang pokoke Syekh Jalaluddin Al-Mahalli berarti sing pertama yaitu sing ngarang mulai surat fi tekan kan boleh ngarang sekang guri ya tekan surat An-Nas tambahi surat Al-Mahalli dereng-dereng awal mahalli lame wis kok patokan dan ra keliru kaya padha apa jenenge asal kalimat itu masdar pas roe tak nggo patokan biyen men ora kewalak-walik sih masdar ulama pas roh mereka ulama Kufah berpendapat asal kalimat itu fi'il madhi ya sampean kudu duwe trik ngene iku ora apal-apal ya kewalak-walik Syekh Jalaluddin Al-Mahalli sing ngarang mulai surat Al-Kahfi tekan surat An-Nas pertama ya awal terus tambahi surat Al-Fatihah terus di panjenengane sedo diterangke Syekh Jalaluddin As-Suyuti wis dari sijine kan ora usah dieling-eling maneh Syekh Jalaluddin As-Suyuti berarti sing mulai Al-Baqarah tekan surat Al-Isra terakhir iki istilah hadis takmilah istilahnya ben ra wolak-walik lho mergo padha-padha Syekh Jalaluddin masalahe ya nggo eling-elingan piye iki nah lame sing kok patokan al-awwal ya Syekh Jalaluddin Al-Mahalli mergo Suyuti ra ono lame iki ngono patokan padha karo asal kalimat iku masdar sapa ulama tasrah ya kalau tasrah ben gampang eling-elingan nek sing kena eling-elingan sing paling gampang wis bola boleh tak sampeke yaiku musim saif karo syita ya saif panas syita adem ya saif panas syita adem ya apa saif panas syita adem berarti syita adem maksudnya musim penghujan saif panas musim kemarau
sampean gampang ora ketemu lafal loro itu serang mikir nemen-nemen ya. Kudu punya trik seperti itu. Nah ngimpine di samping ketemu dulure niku Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, di dalam mimpi pun atau di dalam mimpi beliau pun ada Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Sapa iku musannifu hadhihi takmilati, yaiku pengarange ikilah penyempurna ya. Niku sing mulai surat Al-Baqarah tekan surat Al-Isra. Waqat akhadha lan teman-teman nyekeli sapa asy-syaikhu Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, Mahalli ya sing pertama dereng-dereng iki. Jadi gawe rujukan Syekh Jalaluddin Al-Mahalli goleti. Hadhihi takmilata ing ikilah penyempurna. Kitab karyanya Syekh Jalaluddin As-Suyuti dicekel nang Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Cekel. Fi yadihi dalam astane Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Sampai kewalik jadi wis bingung loh. Wa tasaffahaha lan buka secara berurutan ya. Terus siji dibuka ya. Wa tasaffaha lan bukai urut lah gampangane. Sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli ha ing hadhihi takmilah. Wa yaqulu lan ngendika sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli limusannifiha maring pengarange hadhihi takmilah al-mazkuri kang wis den tutur. Jadi nang ngimpine iku Syekh Jalaluddin Al-Mahalli karanya kali kitab Syekh Jalaluddin As-Suyuti ketika karanganku karo karanganmu luwih apik. Karangan saya dengan karangan kamu lebih bagus mana? Ya, lebih bagus mana? Titik loro ngendikane ayyuhuma ahsan. Ayyuhuma utawi endine tafsir loro maksudnya karya beliau dan karya Syekh Jalaluddin As-Suyuti iku ahsanul luwih bagus. Waqi rupane karyaku awatku ka atau karyamu. Waqi iku apa sing diselahake ingsun, awatku kata sing diselahake sira. Jajal di luwih apik ndi nggonmu ayo. Nanti di bebek silem karangane tek ya sing di lem mbok ya. Bebek nanti silem kok. Iya. Ndak kalah beliau pun Syekh Jalaluddin As-Suyuti ngendika matur faqala mongko matur sapa Syekh Jalaluddin As-Suyuti waqila ngene kula ya utawi sing luwih bagus iku waqi karya kula ngene kula lah senajan kula nyempurnake jenengan tapi bagus ini kula yakin kula ya. Sesekali kita boleh lah ya membanggakan karya sendiri ya. Lah nek ora saingin jenengan nah katanya ke orang duit ya himmah teman ya. Sampai ngerti kitab Alfiyah Ibnu Malik kok lah begitu beraninya sampai ngarani nek karya beliau lebih unggul dari karya gurunya. Kok hebat Pak Iqatan Alfiyah Ibnu Mu'ti. Bayangkan iku ora mergo kita pun nek ora dingeneke modele sapa sing durung ngaji kitabku ngene guruku ben ngasih kalah mesti wong dadi tertarik guru ben ngasih kalah karyane ya. Iklan sing menarik aja iklan monggo nek kersa ngangge produk kula nggih monggo lah ngene kula sinopo lah malah merendah mateng aku. Iklan kudu yang lain lewat ngono. Kowe ngerti kok ya maaf wes banget sampai kelambine rusak kabeh kok lah. Iku mergo mek wong tertarik nek nganggo iki serono macet-macetan nganggo motor ya mau wes ya wes liyane ngono iklan kok ora duwe kesemangatan menawarkan kok ngono ya kudu duwe apa sesuatu sing marake orang tertarik. Ming cuman sekarang yang kita sayangkan kenapa wanita yang selalu objek iklan yang intinya adalah apa merendahkan martabat perempuan. Yang kita sayangkan itu ya sing terus nonton la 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 ngono ya ana musike
selalu yang itu kan perempuan, ya. Memang dari perempuannya sendiri itu menurut kebanyakan orang pasti menarik, ya, menarik. Ngono, lo ono kaitannya beora lah, iklan ono kayak kacang Garuda apa ya? Ini kacang kok dadak wong wedon ya dari celana kena ngapang dulu, ya. Mereka kok dari ucapannya saja sudah menarik. Mulai zinatul hayatid dunia perempuan itu. Kowe tak takon zaman kowe tertarik karo cah wedon apa karo zidan aku takon. Ya kan cah wedon. Nah, objek mulane jadi ya umpamane cah wedon lah ya monggo ming ojo selalu yang ditonjolkan itu hal-hal yang menggugah apa jenenge nafsu, ya jangan. Iku jenenge memang istilah merendahkan perempuan. Ya perempuane wae gelem. Kadang kita ngomong nggak uang wadane gelem duit deh, ya. Bil fulus lulusain lulus lah, pokoknya nganggo duit apa beres, ya. Cawedon, saya buka sing nek nang iklan gelem buka aurat. Iku awal-awalnya mergo kowe nek gelem buka senduri pupus setitik 100 juta duit. Lah, nek buka senduri pupus setitik ya 200 juta. Ya 200 juta. Oke. Ya. Orang pikir ini martabat saya, bukan. Yang dipikir adalah uang dan uang, ya. Karena jadi cawetan kudu jual mahal sorry teman, harus dibayar sepiro aku mau ini martabat saya, ya. Mulane cara wong wedon seluruh dunia sepakat kita buat mereka yang sudah terbiasa dengan membuka aurat, ya. Kita itu gerakan secara bersama-sama biar mereka sadar, ya, sadar karena aurat mereka itu aurat kami juga, ya. Jadi zaman gawe spanduk apa nang Facebook apa ngomong, ya, jangan umbar aurat kalian karena aurat kalian juga sebenarnya aurat kami, ya. Seluruh bareng teh kompak, ya. Kowe berteman umpamane ana 5.000 batasnya biasanya berteman 5.000 ya. Nang Facebook ya 5.000, ya. 5.000 kabeh di tandai kabeh 5.000 itu. Ya tuk sedikit kan ono batasnya 50 juga terus kata-kata itu yang sama. Insya Allah orang-orang yang merasa sudah terbiasa membuka aurat dia akan berpikir ulang, ya, kelakuan yang menurut, ya. Jadi ini cara diambil sisi positifnya. Kalau kita punya sebuah karya, kita harus berani mengunggulkan karya kita sendiri, ya. Bahkan walaupun itu karya guru kita sendiri, ya, karya lo, ya, bukan kita menghilangkan ketawaduan, bukan. Mereka kita nggawe karya kan kepengen karya kita bermanfaat untuk sing akhirnya jadi amal jariyah, ya, amal jariyah atau ilmin yuntafa'u bihi, ya. Ilmin yuntafa'u bihi kalau diambil manfaat kita terus mendapatkan pahala, ya. Ojo terus gawe karya terus rapayu, ada, ya. Rapayu dari sisi diambil ilmunya loh, ya, bukan royalti, bukan. Nek royalti orang merampung nih, pokoknya sifatnya dunia itu orang merampung, ya. Faqala mongko ngendika sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli sampeyan gawe rujukan Al-Mahalli karo Asyuyuti men genah beda nek sekang Jalaluddin kok bingung wis kedawan sih. Faqala mongko ngendika sapa Al-Mahalli ngono bae, tapi bukan kakang atau adine Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, bukan Syekh Kamaluddin, bukan. Ngendikane ngene titik loro, ulur, ya telah, ya. Ningalono sira wa ardalan mentokake nikoke lah gampangane nyodorake, ya. Sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli alaihi ing atase Asyuyuti ngono bae mawadhi'a ing pira-pira panggonan, ya fiha dalam mawadhi iku dhewek mestine, ya, diperlihatkan, ya, nanggon karyamu gampangane. Delok ditoke wa kana hulan kaya satemene Syekh Al-Mahalli ngono bae men kepenak iku yusiru awan isyarah sapa Al-Mahalli kalau duruna lampu nembak akon mati duruna sapa Dewi apa sapa Dewi apa dia duruna lampu nengok dadi ora, ya.
wiridan yo kumpul maknani ana sing maca ngono nyemak maneh ngono jadi biar terbiasa kaya ben almarhum Ilham kan ngono iku ya sing kelingan Ilham ana sing kelingan kira menangi ya kira ana sing menangi ya ngono masa kok kuwi tok liyane ra menangi sing menangi kok menangi Karena ya Marzuki si tembewi ini dari namanya Mustamar ngomong orang sebenarnya ya iku rampung kok jam pirong lu kumpul bareng sing maca kadang kali bukan kadang liyane sing maca disemak bareng-bareng ngono ya jadi kita bisa mentok ilak tirodin maring istilahnya tentang melawani orang patek cocok ngono gampangan ilak tirodin maring melawani atau kurang cocok fiha ing dalam mawadhi bilutfin kelawan alus. Menurut beliau Syekh As-Suyuti ku kaya Syekh Al-Mahalli nidokna ya aku sing rapati cocok karo karanganmu ya ditidakna ya ditidakna meng ora secara tegas banget lah kesannya wa musannifu hadhihi takmilati utawi pengarange ikilah penyempurna yaiku Syekh As-Suyuti iku kulama auroda ari kalane atau semangsane numekaake sapa al-mahalli alaihi ing atase As-Suyuti syai'an ing suwiji-wiji yujibu mongko ngiyani cara kene mijabai sapa As-Suyuti ing al-mahalli sapa As-Suyuti ing al-mahalli. Jadi apapun yang beliau sampaikan, beliau ngendikake maring Syekh As-Suyuti ya, maring sing nyempurnake iki mesti gini. Ya, iki dicokna gini. Ya, Syekhu hale utawi Syekh iku ya tabassamu Syekh Al-Mahalli ku ya tabassamu mesem sapa Syekh wa hakulan bujeng ku guyu iku ya tabassamu mesem sapa Syekh wayat hakulan bujeng sobat Syekh sebelah itu persis ya orang katan kepriwing ya orang katan kepriwing kan ya artinya beliau sebagai pengarang pertama seneng malah ana sing gelem neruske ya ana sing gelem neruske itu bagaimana dikasih masukan seneng wae dilalai kan ulama Allah ta'ala isya yujibu masukan diterima. Jadi kalau kita punya karya di awal kita membuka silakan bagi yang ingin memberi masukan kritik yang bersifat membangun atau apa itu malah untuk perbaikan karya kita sendiri jangan sampai kita malah menolak kok tebengan diwingi sore ngapa datang ngomentari karyaku kurang paham lah aduh ya nggak ada tawadhunya sama sekali ya iki lagi mencerita ngimpi iki darane opo kalau nanti sapa Syekhuna guru kita maksudnya sapa alimamu al-allama wis padha karo wong arep lah Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakr As-Suyuti rupane sapa musannifu hadhi takmilati pengarangi ikilah penyempurna ya ngendikane ngene titik loro alladzi utawi perkara aktaqidu kang yakin sapa ingsun hu ing alladzi wa azimulan tetepake atau mantep sapa ingsun bihi kelawan alladzi kan utawi ya annal waq'a mantap ataupun apa iki yakin annal waq'a ing sak temene karya nyelehake ku ya karyane ku alladzi isi mausul kita tahu isinya adalah waq'u itu loh wada'ahu kang nyelehake
wa dha'ahu kang nyelehake ing alladzi sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli rahimahu, muga-muga melasi hu ing alladzi sapa Allah taala Gusti Allah taala fi qita'atihi ing dalem cuwilane potongan-potongane ya. Syekh Jalaluddin Al-Mahalli iku dadi khobar penting, iku ahsanul wa bagus min waqai tinimbang karya ingsun. Iki mau kusit mau mubtada alladzi ya mubtada khabare nang annal wa sampai ojo ing ya, khabare nang kono ora khabar maneh tak goleki, khabare nang annal wa tak baleni alladzi utawi perkara taqidu kang yakin sapa ingsun ing alladzi wajimulan mantep sapa ingsun iklan alladzi iku annal wa ngono kae ora ono khabar maneh sih. La ahsanu dadi khabare wa anna mau annal wa ahsanu annal wa iku ya dadi khabare sapa alladzi mubtada iku annal wa sak temene karya atau sing diselehake alladzi ya wa dha'ahu kang nyelehake hu ing alladzi sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli rahimahullahu taala fi qit'atihi ing dalem potongan atau cuwilane Syekh Jalaluddin Al-Mahalli iku ahsanu luwih bagus ya. Ada di wong panjenengan kan wis jawab apa karya sing nggonmu apa nggonku sing bagus kan Syekh Al-Mahalli ditakoni ngono. Syekh asli itu nanti ngene kula lah ngene kula. Tapi sebenarnya beliau mengatakan kayak gitu di sisi ada di beberapa sisi yang menurut saya lebih baik punya saya. Tapi beliau pun menyadari kalau di sisi lain banyak juga karya Syekh Al-Mahalli yang lebih bagus, ngono maksudnya. Ya, masing-masing biasanya ada nilai plus lah, ada nilai lebih. Ya. Jadi umpama kalian melihat karya siapa yang sama, ya, cara sampean nanggon kitab nahwu lah, nanggon kitab nahwu cara sampean, ya. Syarah kitab Mutamimah kan ada dua ya, ada dua yang saya sudah punya maksudnya nanti ada mungkin ono meneh tapi saya sudah punya dua. Mutamimatul Ajurumiyah itu ada dua ya. Nek cara apa jenenge sing wis tau duwe luwih bagus di antara Mutamimatul Ajurumiyah karo sijine ora jenenge lah. Aku di lorone sih seneng lah kitabnya ya, kitabnya lebih gede pancen itu enak sih lebih gede ternyata keterangannya lebih lengkap coro ya, tapi tetap ada nilai lebih dari yang lebih sedikit itu Mutamimah yang biasa itu yang biasa kalian pegang nah, kelas terusnya kalau tahu tadi ya itu kalian kan punya yang itu ada satu lagi loh caranya kalau pengen itu lebih gede titik karyanya cetakannya lek ini ya cetakan ke pena si ire lu akeh si ire lu akeh masing-masing memang kayak gitu ya. Beliau pun mengakui kalau karya saya lebih bagus di sisi mana, tapi beliau sadar kalau karya Syekh Al-Mahalli pun ada beberapa yang memang lebih baik dari karya beliau. Ana ya ingsun bitobaqatin ya kelawan piro-piro tingkatan kasih roten sing akeh ya. Ya ada beberapa ya, beberapa ming cara beliau tetap ya lebih memuji karya Syekh Al-Mahalli ya, Syekh Al-Mahalli. Kenapa? Karena beliau menyadari saya itu banyak mengambil ya, dan istilah iktibas itu mengambil juga mengambil faedah. Memang ada yang ngambil langsung kayak masalah keterangan roh itu beliau ngambil langsung dari karyanya Syekh Al-Mahalli, ambil di sarokene di copy paste. Jadi enggak membuat definisi sendiri. Roh adalah ini, saya mengikuti pendapatnya Syekh Al-Mahalli, saya copy paste. Ya, copy paste. Itu kan jenenge ngambil ya. Terus mengambil faedah mungkin dari keterangan Syekh Al-Mahalli beliau uraikan lagi ngomong ya. Kaifa hale kepiye wa khalibuma
utawi kaprai barang wadhtuhu ternyata dawane sakmene niki mulai keterangan itu cerita ini nang kene dikandake nang syarae iku nang Hasyiatus Shawi bahwa cerita ini ya itu bukan tulisan dari Syekh Jalaluddin As-Suyuti di Panggo. Kejari kan ya karya iki kan tekan Al-Isra karya sapa? Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Lagi jere nang kene dikandake iki. Ya. Akhbarani Sadiqi Asy-Syaikh Al-Allamah Kamaluddin Al-Mahalli dan seterusnya. Iki tekan iki, isi tekan akhir mongko. Falaisa min ta'lifi Suyuti ini bukan karyanya Syekh Suyuti ini cuma kok. Bukan karyanya, tapi kok bisa tertulis di sini sih gimana ya? Kayaknya ini loh. Artinya bukan beliau yang buat cerita. Ada di kitab ya, cerita ini terus beliau ambil saja loh. Maksudnya kan jenenge itu karya beliau. Kayak nang Alfiyah Imam Ibnu Malik kan ana sing diambil dari karya orang lain. La aqudul jumnanil hijai. Wala tawal zumarun a'dai. Sijine wawas ladil hadi ajis bikul lima khurikatah kabina ilazima itu kan cuma ngambil karya orang diambil kayak gitu. Copy paste. Nah ini juga sama. Cerita ini beliau ambil saja dari karya orang lain cuma di sini tidak disebutkan karya-karyanya Sopo enggak disebut. Ambil copy paste. Jadi bukan tulisan beliau sendiri gitu. Ada paham ya? Ada paham ya? Bang Rafi ketone mbuyu-mbuyu Bang ora. Mosok kejengkangnya maisuk isih beda eling-eling tekan siki gunung. Wong aku ngajine kejengkangnya maisuk diguyu tekan siki. Oh wis mbuyu bae api ya ora ramu-ramu. Loi tak wis seneng banget gembira banget. Ana wong susah aku kejengkang ngaji seneng banget. Yes. Loi tak jaga kalau teganian. Tambah tekan ini kakang terus dibelkan mau itu pada tekan zidan barang dengar nopo dak aduh sama mandi kok nggak ngerti mandi karena sudah ngerti ya al waktu kasai jadi dalam jam ini keton jadi nek wis kurang seperempat wis siap ngono ya dan mlebu bapaknya lagi dalam gembok penontonnya akeh jebule argawan terus bapaknya apa itu semua Najwa ya? Najwa itu kok? Ya kok? Bapak Najwa yo komentar temut ngaos ngono bapak iki. Najwa temut ngaos. Ya monggo direvisi baik iki nek salah ngono. Ya, salah direvisi. Jadi siji ya sebenarnya memang gara-gara masa pandemi kita mulai adanya tayangan ini gara-gara pandemi kok kawit awal biyen. Lah sing nang omah apa jenenge urung bisa ngene kan akhirnya isi tetap bisa mengikuti ya isi bisa tetap mengikuti premen nah kondisi ini nah, ternyata di Cilacap sekarang ini masuk ke zona merah lagi jajan kok ya akhirnya masih tatap muka akhirnya tatap pandok ya tatap muka rasih dok ya tatap-tatapnya jedot-jedotan ya rasih do mana yang wis lah disyukuri baik ya disyukuri baik. Ngono, nek pamane mlebu ya terus ngeluh. Ra libur. Sekali libur kedawan ngene iki gede bingung. Kaya libur kan ya. Rasanya kayak libur bae, Mbak. Sampean ya adus ya ora. Betul sih. Ngapa arep ra ketemu sapa-sapa iki? Kata berarti dewek mampu bareng-bareng. Ya, nek mau sekolah kan nganggo wangian. Cie. Disorke orang itu ora so ya nganggo apa jenenge pasta gigi sikatan ya sikatan sing lanang wis di ya biasanya nang kocok kon biyen kan arep mangkat wis cara didereng klambine ndek dhuwur ya nang dikenikane keliru wis banget kesusune dibuka wis jam 7 kesusu ndek dhuwur tekan sekolah ora dilebokno ya. Jadi aslinya ini cerita ini memang bukan tulisan beliau sendiri, karya beliau sendiri, tapi diambil dari kitab mana ini cuma tidak disebutkan ya. Kena ya. Ceritane iku mau cerita nang mimpine iku. Nah. Guna ing dalam kene iku muqtabazun di apa cuplik lah ya, dicuplik
min wad'ihi, diambil atau dicuplik, min wad'ihi saking karyane Syekh Al-Mahalli, wa mustafadun lan diala faedah ya minhu saking Al-Mahalli. Jadi murni ada yang iktibas ya, iktibas dari karya Syekh Al-Mahalli. Jadi plek persis itu iktibas di sini ya. Terus mustafadun diambil faedah, mungkin pemahaman dari karya beliau terus diuraikan oleh Syekh As-Suyuti. La miryata ora keraguan iku mujud, la miryata kang ora ana keraguan iku mujud fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono iktibas ataupun mustafad ya, atau ma wadatu ya kena padha iki. Fi dzalika dalam mengkono-mengkono wa ma wadatu. Wa amal ladhiyana pun utawi cerita ru'ya kang den impekake apa alladhi fil manami ing dalem sare, fil maktubi ing dalem sing ditulis, a'lahu jere mau ya, a'lahu ing sak mburi alladhi iku eling nek ana amma mesti jawabe ana fa'il eling-eling wae. Jadi ru'ya nek cara namun alfiyah wali ra'a ru'yan mimali alima talibah maf'ulaini. Apa? Wali ra'a ru'yan mimali alima talibah maf'ulaini. Mulane a'lahu dadi maf'ul meneh itu. Fara'alla syekha iku mongko menawa Syekh Al-Mahalli maksudnya Soki Al-Mahalli ben ra bingung iku asyara awa isyara sapa Syekh Al-Mahalli bihi kelawan alladzi awa isyara ilal mawadhi'i maring pira-pira panggonan tapi al-qalilati kang sethithik. Kok kan mawadhi ketone kesane kan akeh ngono ya, ketone sing ora dicocoki nang Syekh Al-Mahalli dari karya Syekh As-Suyuti ketone akeh ketone. Terus nang kene di tegaskan lagi oleh beliau ya, oleh beliau Syekh As-Suyuti kayane iku nang kono nang ngimpine iku cerita iku isyarat bahwa yang tidak dicocoki oleh beliau Syekh Al-Mahalli dari karya saya Syekh As-Suyuti itu sedikit ya. Mergo nang kono aku mandan berbeda memang dari sisi keterangan ya. Cara katangko apa kata definisi ruh itu saya pertama masih mengikut, tapi itu terus saya berbeda pendapat ya. Allati ya mawadhi khalaftu kang bedani sapa ingsun wa'ahu ing karyane Al-Mahalli fiha ing dalam mawadhi. Beliau tidak sekedar berbeda tapi ada alasan memang. Jadi kita kalau mau berselisih, berbeda pendapat itu jangan asal mergo aku ora cocok sorry temen karo kae kan musuhku, aku pokoke kudu ora sependapat karo kae, itu jenenge ora ada alasan yang tepat. Mana kene linuk tatin ya, karena noktah sesuatu sing bersifat ikulah apa? Noktah sebenarnya sudah bahasa Indonesia. Kalian pernah melihat sinetron noktah merah kayak lebihan zaman lebihan ya, noktah apa ya istilahnya, sesuatu sing sifatnya apa nggak tahu ngomong kayak apa ya sing apa bahasa sing penak apa bahasa sing penak noktah itu anu bahasa Indonesia tadi cara terpikir mana ya kesimpulan ya apa tak kamu balik masuk Allah wis tuwa banget ngono kok dia mengaku muda ya. Oh aduh jarku kuliah ya gimana emang nanti kamu ditambah kok wis tuwa banget ngono ditambah oh sini kelas dulu rencana lulus kan ya terus setelah lulus terima upaya hidup ini aja kalau lulus sekolah mana terus orang lulus sekolah mana baru lah ya mulai terus pada umurnya ya berarti
kira belajar luwih enjoy ya, mateng nang iki wong priye. Maksudnya ketika kita mau dijadikan dilalah gagal, itu nanti ada kesuksesan yang nanti namanya kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Itu gayanya dipasang orang lulus terus gantung diri nang misal cimplukan ya mati cimplukan kan gede banget kapan harus mati kendak pasang goyon pasang nangit lombok kira mati kapan mati nih ya gagal orang lulus ya terlalu pendek ya sing sifatnya rahasia lah gampangan nuktah itu ya. Terus hilang sudah kali jadi kacamata dicoba burung kowis ya Allah nikmatnya dikurangi ya mau ini sih kena umur 40 terus mulai krosok mawi nyurang nek ora di kacamata ini kacamata almarhum ini apa ya dua ijolan ini pas gerah di apa ini saya baru beli ya kelingan kamar terus gerah nah kamar baik mesti jadi mau tak jajal begini pas rasanya mulai berkurang sih waktu itu pandangannya 40 namanya. Biasanya kita ya ketemu gaya banget, nyoco. Orang mendoakan memang manusia harus mengalami itu, ya. Tua terus lemah terus lemah mana? Mati sih dikubur, ya. Kecuali nasi jamin jasadnya dan Gusti Allah. Nah, mengerti? Pamane Kanjeng Nabi kan pas lagi ono banjir dilalah kuburannya pada niku jasate utuh ya masyaallah pamane Kanjeng Nabi lalu pirang tahun ya pamane Kanjeng Nabi pirang tahun ya wis dijamin jenenge wahia utai nuktah iku yasirotun sedidik jiddan kelawan temenan sebenarnya wahya utamawate kok wahya utamawate malah salah iku yasirotun sedikit jidan kelawan temenan jadi memang sebenarnya perbedaan ya istilah mungkin pendefinisian atau apa dari Syekh Al-Mahalli Syekh Asyuti ini enggak banyak mulanya nanggon ngimpine kan ketone kesane akeh sebenarnya insyaallah enggak sedikit sebenarnya rupane ma barang azunnuha kang nyono sapa ingsun ha ing mawati tabluhu kang tumeka apa mawati asyrata mawadhi'a ing 10 pira-pira panggonan insyaallah kurang lebih 10 lah ada 10 yang memang saya tidak sependapat dengan beliau Syekh Al-Mahalli minha iki diterangke iku termasuk mawati sing asyrah iki anna syekha utawi satemene Syekh Al-Mahalli anna syekha utawi satemene Syekh Al-Mahalli kok ditembel udan ya iki liane ditembel yakin iki mandan ruwet terujukan ya nih ruwet terujukan ya iku kala ngendika sapa Syekh Al-Mahalli fi surati Shad ing dalam surat Shad nek nang surat Shad Mune Syekh Al-Mahalli ngendikake ngene, warruhu definisi tentang ruh, warruhu utawi ruh iku jismun jisim. Ya. Sosok latifun sing lembut, jisim halus. Yahya kang urip, hayya Yahya hayatan. Yahya kang urip, hayat apa senang ngene? Wis mungkin. Hah? Wis ora mung ora tau wis nang Zidan kalau ditakoni Zidan coba nang apa sih kepriwe ya kang urip bihi kelawan jisim sapa insan menungso cara beliau Syekh Al-Mahalli roh itu adalah jisim yang lembut yang karena itu manusia hidup binufudhihi sebab naruse jisim fihi ing dalam insan
Ya, itu roh. Dengan definisi itu saya pertama memang masih mengikuti wa kuntu lan ana sapa ingsun iku tabi'tuhu. Tabi'a tabi'a tabi'u tabi'a tabi'a tabi' na tabi' tabi' tu ma tabi' tu tabi' tabi' tu ma tabi' tu na tabi' tu ya. Iku anu sapa ingsun hu ing al mahalli awalan ing dalam kawitan pertama saya masih sependapat dengan beliau. Tapi bosok fadzakatu mongko nutur sapa ingsun hadzal hadda ing ikilah pendefinisian lah. Had batas pembatasan roh adalah jisim lembut yang karena itu manusia hidup. Fi suratil hajar yang dalam surat al-hajar. Surat al-hajar apa hijr ya? Hijr ya? Hijr. Salah moco. Ya. Nek salah lupa lu iki tanggung jawab. Hajar hijr ya. Populer ya. Nyongkoi berapa halaman ya? Al-Hijr. Ya. Jadi beliau di surat Al-Hijr masih sama ya, pendefinisian tentang roh adalah jisim lembut yang karena itu manusia hidup ya. Semua darabtu muli nentang sapa ingsun ora sependapat sapa ingsun alaihi ing atase pendapate al-mahalli alaihi ing atase sing definisi tentang roh adalah jismul latif. Jadi beliau akhirnya beralih dari mendefinisikan roh tadi dengan definisi itu dengan beliau nggak mendefinisikan wis. Gini ya qouli ta'ala krana dawuh Gusti Allah taala. Wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Iki gara-gara ayat iki. Wa yas'alunaka lan padha takon sapa wong Yahudi ka ing sira Kanjeng Nabi Muhammad anir rohi tentang roh atau saking roh. Qul jawab sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-ruhu min amri rabbi. Ar-ruhu tawi roh iku min amri rabbi saking urusane pangeran ingsun yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Al-ayatan untuk nasira itu di ayat ini. Jadi melihat ayat wa yas'alunaka 'anir ruh fahiya mongko utawi ayat wa yas'alunaka dan seterusnya iku sharihatun jelas. Apa sharihat itu jelas? Jelas kan urusan pangeran berarti. Kenapa kita mendefinisikan roh yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, fi anna ruha ing dalam sak temene roh iku min ilmillahi ta'ala termasuk ilmu Gusti Allah taala. La na'lamu kang orang ngerti. La na'lamu kang orang ngerti hu ing roh. Ya. Kita enggak tahu. Yang tahu hanya Allah. Mulane fal imsahu mongko utawi ngeker iku orang mendefinisikan nang kene maksude. Ngeker antarifiha saking definiseake. Saking definiseake apa mikir roh itu dari sononya bisa mudzakkar bisa muannats rasa bingung. Iku aula luwih utama. Maka lebih utamanya kita enggak usah mendefinisikan tentang roh karena roh min ilmillahi ta'ala, roh yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau cenderung kalau ada pembahasan tentang roh beliau enggak membahasnya lagi, sudah enggak didefinisikan lagi. Kenapa? Karena ada ayat wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Ta'rif itu definisi dari sampai ta'rif lafal, ta'rif musnad, ta'rif idhofah. Apa? Idhofah, ta'rifnya? Ayo, mesti ra ono nang kitab mesti. Ketenger dan bingung ya, pokok muter-muter. Kayak sing ana kita lugur bingung. Kayak apa? Doraemon tiba kayak gebuk. Apa ya? Idhofah definisinya itu. Mau sekalian Pak? Sekalian. Lita. Coba lanang ngerti. Kalian kabeh kok nisbatun taqyidiyatun baina syai'aini taqtabil dirasani-hima. Wis tau tak kandhani kae nang takrif buri nggon ngimliti, kowe tambahi dewek, wis tau tak
idhofah kok dadi majune ana tambahan. Ta'rif idhofah nisbatun taqyidiyatun baina syai'aini taqtadin jirarathanihima. Penisbatan yang bersifat melekat di antara mudhof dan mudhof ilaih yang mengharuskan si mudhof ilaih dibaca jar. Itu definisi apa? Idhofah. Lindai ada kelalen bareng karo sana itu. Nang kelase kono kok mbiyen kok ya. Pas kowe ngantuk kan. Ya. Patut-patut teh pokoknya nyatane kelalen ya laita menaita mengantukan ya kan. Ya. Daripada ngantuk. Orang ngantuk kan iwak khawatir kemelem ya, khawatir kemelem. Iwak ngantuk wis bahaya. Wah kaya wong tak sia. Lah nek bakal wani ngantuk, nang jero banyu kok ngantuk ya wis kemelem. Kemelem mati ya. Walidalan krana arae roh iku min ilmillah. Qala ngendika sapa Syekh Tajuddin Ibnu Subki nang di fi Jam'il Jawami dalam kitab Jam'il Jawami titik loro beliau komentari nang kitab Jam'ul Jawami waruhu utawi ruh iku lam yutakallam ora dibahas ora diomongake apa alaiha roh bersit ana terus sithik waruhu tayru iku lam yatakallam bae waruhu tayru iku lam yatakallam orang ngendikaake alaiha ing atase roh sapa Muhammadun Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fanumsiku mongko ngeker sapa kita anha saking roh ngendikane Syekh Tajuddin Subki nang kitab Jamul Jawami roh nang Kanjeng Nabi ra dibahas kok ora di apa dawuhe kepriwe-kepriwe enggak karena min amri rabbi maka kita seharusnya enggak usah ikut-ikutan membahas sok tahu aja bintang mungkin bahasa mudanya kayak gitu kita juga enggak usah benar-benar ayatnya benar sharihah ya ulir ruhu min amri rabbi ya wis pokoke enake pancen ora usah bahas apa sing wis jelas ketentuane roh iku sing pirsa namung Gusti Allah. Mulane panjenengane ora patek sependapat setelah beliau melihat ayat ini ya. Akhirnya nek ana pembahasan tentang roh, beliau tidak membahasnya. Nek ana roh tidak terus dibahas. Nah, ayat Al-Qur'an ana roh terus enggak dibahas. Biasanya diulang lagi. Jismun latifun mauni yahya bil insan bin fudhifi. Setelah beliau membaca ayat ini terus tidak terus ora sepakat ngono gampang. Wa minha satu tadi tentang roh. Yang kedua, wa minha lan iku termasuk mawadhi sing ora sependapat. Anna Syekh utai sak temene Syekh Al-Mahalli iku qala ngendika sapa Syekh Al-Mahalli fi suratul Hajj dalam suratul Hajj. Nek cara beliau Syekh Al-Mahalli as-sabiuna utai as-sabiun nang surat Al-Hajj delok dhewe wae iku firqatun golongan minal Yahudi saking wong Yahudi. Beliau cuma mengatakan bahwa sabiun adalah golongan orang-orang Yahudi. Tapi fadzakartu mongko nutur sapa ingsun lalika ing mengkono sabiun fi suratil Baqarah dalam surat Al-Baqarah wazidtu saya sebut di surat Al-Baqarah juga sabiun firqatun minal Yahud tapi ditambahi wazidtu lan nambahi sapa ingsun awin nasara atau firqah an-nasara minan nasara. Jadi beliau di surat Al-Baqarah mengatakan tentang kaum sabiun adalah golongan orang Yahudi ataupun orang Nasrani. Bayanan krana jelasake biqaulin maring pengendikan sanin kang kaping pindho. Fa innahu mongko sak temene tambahan iki situ iki iku al-ma'rufu sing dikenal. Ya, sing dikenal. Mergo nek ana mungkin Nasrani iku malah sing wong-wong padha ngerti sabiun iku. Khususan kelawan khususe
Minta ashabina mungguhe pira-pira santri ingsun, yaiku santri Imam Syafi'i ashabina istilahnya. Al fuqaha'i kang pira-pira ahli fikih. Ya. Itu yang dikenal Sobiun ya mungkin Nasrani juga, tidak cuma Yahudi. Itu malah yang lebih populer, yang ma'ruf, yang terkenal. Wa fil minhaj lan ing dalam kitab Al Minhaj, ya. Wa fil minhaj lan ing dalam kitab Al Minhaj. Wa in khalaftu senajan nulayani wa in khalafat senajan nulayani apa asamiratu samirah nama itu nama golongan nulayani al yahuda yang Yahudi wasobiatu lan nulayani apa sobiah golongan ya golongan yang perempuan maksudnya kayak ini an nasara ing wong-wong Nasrani tak baleni wa in khalafat senajan ulayani bedani sapa samiratu samirah nama golongan al yahuda ing Yahudi wa sobiatu lan ulayani sapa kaum sobiah an nasara ing wong Nasrani fi asli dinihim ing dalam pokok agamane Yahudi maupun Nasrani hurimna mongko dicegah ya dicegah sapa niki sapa as-samirah maupun sobiah. Nah sobiun tok kan mono-mono sobiun firqatun minal yahud. Mergo ada istilah golongan lagi samirah dan sobiah. Nah samirah itu beda dengan Yahudi, sobiah juga beda dengan Nasrani. Ya, bukan berarti. Wa fi syuruhihi lan iku kesebut ing dalam pira-pira syarah kitab Minhaj Anna Syafi'i yautai sak temene Imam Syafi'i radhiyallahu anhu iku nas sapa Imam Syafi'i bahkan kalau Imam Syafi'i di beberapa syarah kitab Minhaj menyebutkan tentang bahwa Imam Syafi'i itu membuat nas itu berarti secara teksnya beliau mengatakan bahwa ala anna sobiina ing atase sak temene wong sobiun golongan sobiun iku firqatun golongan minan nasara sange wong Nasrani bahkan nas Imam Syafi'i sobiun ya golongan orang Nasrani bukan Yahudi malah dan mau terkenale iku malah memang wong Nasrani wala astahdiru lan ora amrih ngadirake sapa ingsun wala astahdiru lan ora amrih ngadirake sapa ingsun al-ana ing dalem saikine maudhi'an ing panggonan salisan kang kaping 3. Jadi beliau cuma 2 kali menyebutkan tentang wong sobiun. Ya, adalah golongan Yahudi dan Nasrani. Yang ketiga beliau selalu menyebutnya dengan sobiun adalah golongan Nasrani. Jadi nanggon komentar tentang as-sobiun nanggon surat-surat yang ada dalam karya beliau mulai dari surat Al-Baqarah sampai Al-Isra, kalau ketemu kata sobiun pasti beliau sebut adalah golongan orang-orang Nasrani sampai kedua tok lah, 2 kali tok. Nah itu kan berarti sudah berbeda dengan pendapatnya Al-Mahalli. Kalau Al-Mahalli mengatakan as-sobiun adalah golongan orang Yahudi. Faka'anna syekha mongko kaya-kaya satemene syekh Al-Mahalli maksudnya rahimahu muga-muga melasing ing asyekh sapa Allah taala Gusti Allah taala iku yushiru ya sing awal-awal akeh karine nek delok macane mantan sedidik mantan akeh sih iku yushiru wa isyarat sapa Al-Mahalli atau syekh niki ila misli hadza maris padane artinya beberapa yang berbeda tadi di sini kan tidak disebutkan secara keseluruhan 10-nya tadi kan dikatakan yang berbeda di 10 tempat tapi di sini kan yang disebut berapa kali cuma 2 niki yaitu tentang definisi roh ya dan definisi tentang sobiun bukan suun sobiun tentang sobiun dan roh yang beliau utarakan di sini. Nah cerita sing awal mau ceritanya malah namun ngambil dari karya
orang lain, bukan karya Imam As-Suyuti, ya, bukan karya As-Suyuti. Jadi kesannya memang Syekh Al-Mahalli itu koyo-koyo ngendikake bahwa perbedaannya banyak, enggak sih sebenarnya ya, tapi nek cara bahasa Arab banyak kan minimal 3 ya, banyak boleh lah. 10 nyatanya beliau mengatakannya asyrota mawadhi'a, ada 10 tempat yang memang berbeda dengan Syekh Al-Mahalli ceritanya ini, ya. Wallahu ta'ala alam zat sing pirsa biswafi lan kenderian namung Allah sing Maha tahu. Wa ilaihi lan iku maring Gusti Allah al-marji'u utawi nggon bali wal ma'ab lan ya tegese nggon pulang. Nggon kembali, nggon bali padha. Jadi ma'ab marji' ku padha, ya. Mas jenengmu sapa marji'? Oh, padha karo ma'ab berarti. Ya, padha wae. Ya. Khotam iki juz 1. Dia juz loro. Juz loro Hasyiatus Sawi wis khotam. Ini anggap Hasyiatus Sawi juz loro wis khotam. Ya. Iki wis rampung karyane Syekh As-Suyuti. Eleng awal sapa? Syekh Al-Mahalli Jalaluddin Al-Mahalli mulai surat Lalen, surat Al-Kahfi tekan An-Nas tambah surat Al-Fatihah. Nek Imam As-Suyuti mulai Al-Baqarah tekan Al-Isra. Iki khotam ngene, Mbak. Syukuran ya, nyembelih apa cetek apa-apa gitu. Ya khotam terus justru ya. Cepet dia lebih boleh ngaji sing ngajarane khotaman. Wong ben menangis kan sedikit. Iki sebelum pertama surat Al-Isra ya. Pancet ya. Nah, ya patut ya. Alhamdulillah. Ya. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.